Niki saking kitab Ihya juz 3 nggih. Sing kula fotokopi niku cetakan DKI nggih, Darul Kutub Ilmiah. Nah, engkang cetakan Al Hidayat niku 341 nggih, DC 3 sama. Terus niki nerangaken pentingnya para guru Quran, guru ngaji sinten mawon sing beto kebaikan. Niku urip niku sing ceria, sing ikhlas. Pokoke niki kitab Ihya dikarang ulama Hujjatul Islam Imam Ghazali, mriki beliau cerita alamat ikhlas iku guyon lucu. Dadi anggere sing ra guyon ya ora pati ikhlas. Dadi niki. Dadi ngono kiai kok merengut terus. Niku ya ora pati ikhlas. Lah kecewa, kecewa be murid e. Padahal murid digawe ngono ya kersane apa. Dia murid keriting turunan ya kersane apa. Iku kabeh kersane apa. Lah rumang samu sing ngirimno ruhin dewa tak ngono ku sapa? Apa kecewa berarti kecewa be makhluke. Mbarno ra ampun. Pun kula waca nggih. Niki kula boten guyon tenan. Niki kula kepengen jengben kanca-kanca guru, kanca-kanca sing nglakoni kaapian, cek sedekah, cek mulang, cek napa mawon kedah ikhlas. Carane ikhlas iki pokoke dilalekno, ditinggal lucu, tinggal guyon. Pun kula waca langsung mawon niki saking hadise Kanjeng Nabi. Walidzalika qala al-Haris bin Jaza az-Zabidi niku napa pinten sing wonten garis-garisene niku. Mbon nggih malih panggihnya niku. Walidzalika qala al-Haris bin Jaza az-Zabidi sahibu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yaiku wong sing ngancani Kanjeng Nabi sahabat. Dawuh Haris bin Jaza ngeten. Yu'jibuni minal qurra'i kullu taliqin mithaq. Yu'jibuni nyenengno ning ingsun gawono nganti seneng. Yu'jibuni gawono ning ingsun minal qurra'i saking wong-wong sing maca Quran atau ahli Quran. Sopo kulu talikin, sopo wong sing ceria wajahnya. Talikin itu maknanya ceria, wajahnya ceria, orang bersengut. Orang Mustafa lah kembangan, wah angel temen terang. Nah terang apa kangelan nes. Yuk jibuni, yorah kaya rugen, jadi kenayo, jadi ngonang terus sentimen. Yuk jibuni gawakno nengsun minal kurroi, sanging wong-wong sing maca Quran, atau sing ahli Quran, sopo kulu talikin, wong sing banget ceria nih. Mergo fa'ilin wazan mubalaghah. Mithakin kang akeh guyune. Aku iku seneng wong mulang Quran, guru-guru Quran, wong-wong apik iku ceria. Ya sering lucu, sering guyu. Fa amal ladhi anapun te wong talqahu kang metuki sirahu ing ladhi, oleh metuki bibasarin kelan seneng. Rata-rata wong awam ketemu ngale mak sumeneng, so salaman sumeneng. Tapi wayal kolan metuki sapa ladhi ka ing sira biabusin kelan merengut. Di rata-rata wong salaman mbek kiai iku bangga seneng. Kadang kiai ora pati seneng mergo ora ana salam tempel. Iku neraka. Lah ora neraka piye? Sing wong awam salaman mbek kiai seneng ibadah perkara seneng wong alim. Wong alim ketemu wong ora salam tempel iku kerasukan setan mergo to mak. Oh iku neraka. Muga-muga disepuro pangeran ora neraka tenan. Iki dawuhe sahabat Kanjeng Nabi. Mulane late salaman mbek ruhin ku late. Justru ora salam template iku late. Late. Ya sing repot nek wong awam salaman mbek kiai ya ora seneng kok dianggap gak solusi. Lah kena kena LSM zaman akhir repot. Kiai itu ndak memberi solusi, hanya bisa ngomong neraka dan surga yang dihiasi ngono kiai kan gak solusi. Jadi kiai mau ngomong neraka dan surga tidak memberi apa? Solusi. Iku yo neraka pisan to wong. Fa amal ladzi talqahu bibasarin. Wong sing kowe nak ketemu wong iku kowe seneng perkara ndekne ngalih. Wail qalan metuki sapa ladzi ka ing sira biabusin kelan merengut. Yamunu engkang ngundhat-ngundhat sapa ladzi alika ing atase sira bi ilmihi lan ilmune ladzi. Dipikirane nak ketemu wong ngundhat-ngundhat ilmune, jasane, sedakoe. Dawe Haris bin Jaza az-Zabidi. Fala aktsara wa hum minal muslimin. Fala aktsara muga-muga ora ngakehno sapa Allah Allah. Minal muslimina saing pira-pira wong Islam islahu padane wong alim sing kacuk iki. Jadi niki dongane sahabat lho mboten main-main. Dongane sahabat sing diriwayatno para ulama nganti Imam Ghazali. Ana wong alim kok merengutan nak salaman mbek wong cilik. Padahal sing salaman seneng perkara ketemu wong ngalim. Muga-muga jumlahe wong niku ora akeh. Lah tapi wis kadung. Saiki wis kadung apa? Akeh yo mbok.
Mulane kita serah to. Dadi aku guyu iku amdan. Jadi bapak riyen nggih lucu, kula nggih lucu niku amdan mergo ana hadis yu'jibuni minal qurra kullu taliqin mithaq. Aku iku seneng wong ahli Quran sing ceria, sing akeh guyune. Maksudnya ora sekedar guyu, nglalekno jasane. Nglalekno apa? Jasane. Nunggu to cara Sayyidina Ali ku ana abduman alamani walau harfan wahidan. Aku budake wong sing mulang aku senajan korupsi tok. Lah terus ruhin apa aku pirang tafsir dipangan dikne. Umpama ke ngaji aku sak huruf wis budakku lah nak ngaji 18 juz. Wala lagi mesti tak eling-eling. Mau nyeluk ruhin ra iso teko tersinggung, nyeluk Mustafa ra iso teko tersinggung. Wah, iku repot nono. Lah iku kon ngembarno mawon. Kok nek sampeyan takoki Gus ruhin timbali mboten saged nembe wedi bojone. Alhamdulillah cek normal wedi napa bojone. Engko Mustafa yang ngono wis lebih ribet Gus mergawe golek nafkah ngeten-ngeten ya alhamdulillah. Wes dadi kiai sing ikhlas iki pokoke anane guyon lucu wis donya udah ngebar. Wong kula nu nate ki alumni ne bapak nah, padahal jan murite bapak niku angger khole bapak kan karepe wonten undangan tak mengeng. Ojo undang mari nek ora teko kecewa sembarno sing teko ya berarti wong nganggur sing ora teko ya wong di alasan kok repot. Jadi wong teko iki ora mesti niat hormat kiai ne ning omah yo sumpek suwun nang di acara. Wong aku ya tau santri kok dadi aku kadang jajan ketemu kancane aku utang-utang kok jajan ketemu ning pondok gak ora gacor tapi sawane nekani alumni gurune tapi jajan mbok utang-utangan mbok besanan jadi sapa nak demi napa. Oh, sing roh sapa lha iku cara Sayyid Haris bin Jazak Az-Zabidi kon nganggep lucu wae sing teko ya lucu sing ora teko lucu dadi wis pokoke yo jibuni minal qurra kullu taliqin bidhaq. Jadi niki penting ya tujuane ora kok guyuran nggih ben nglalekno nggih nglalekno amal mumpun ajinan nglalekno amal nggih nglalekno napa wae carane ikhlas iku gampang wae amal ku lalekno sebar ngamal yo wis sebar. Ini jelas ya. Ya'jibuni minal qurra. Padahal ini Imam Ghazali seorang yang serius terkenal zuhud. Tapi beliau punya riwayat ini. Mereka beliau sadar. Nak wong serius itu masalah. Jadi, fa'amal ladhi talqahu bibasarin wa yalqaka bi'adusin yamunnu alaika bi'ilmi fala aktsarallahu minal muslimin mislah. Nah, ini kata-katanya saat ini penyakit yang alim ngoten niku. Sing salaman nyucup suweneng aku iso salaman mbek wong iku. Sing kiai ne rapati. Seneng perkara ini orang prospek bareng disalami bupati podo senengnya lah itu repot ampun niku lha iku jare Sayyid niki fala aktsarullah minal muslimin wis gak wis kadung akeh iki maksude muga-muga ora akeh banget saiki dongane kadung akeh ya muga-muga ora akeh banget temen nek akeh banget ya muga-muga ora berlipat ganda pokoke sing penting ku populasine muga-muga ora akeh banget. Nah, kula termasuk tiang sing eliminir iki lewat kampanye kula kan lumayan lah ono sing dikurangi dadi niki. Walau kana umpama ana sapa Allah Subhanahu wa taala ku yardo iku ridho sapa Allah taala dalika ing mengkono-mengkono guru ngundhat-ngundhat ilmu ning murid. Fa dalika ailminnah ala talamit bil ilmi. Umpama ngundhat-ngundhat ilmu iku oleh ning gone wong sing tau mbok ulang. Lama kolektine ora dawuh sapa Allah li nabi maring dawuh nabine Allah waqfit janahaka limanit tabaka minal mukminin. Weling-eling iki dawuhe pangeran. Kanjeng Nabi sing akramul khalqi, Kanjeng Nabi sing saurip-uripe mucal, saurip-uripe kangge bina umat. Niku mawon diwajibno tawanduk ambek sing ngaji. Ayo kiai-kiai saiki kudu tobat. Senengane maca ta'limu ta'alim. Ta'limu ta'alim kitabe murid ben ta'zim guru. Kiaine aja maca kitab iku. Malah dasi gede to. Kiai ini mau kita mikir, paham ya? Iku waktu gale bojo mau kita buku dulu je. Dari wong wedok nak bengi-bengi dijak sing lanang ra gelem. Dilaknati malaikat kan desa. Lah malaikat ngajur tapi dilaknati terus kan desa. Malaikat itu yo pinter. Maksudnya mesti takok asal usule piye kok nganti ra gelem. Setelah diteliti ning sidang ternyata ora dinafako yo betul. Mesti terus dibenarkan ora kok sing dieling-eling wong wedok dijak sing lanang dikumpuli diterusin oleh terjemah pokoknya itu. Pasti wong wedok dijak kelon gitu maksudnya ya. Kok ora gelem iku dilaknati malaikat nganti iku ya tetep ora ngene iku maksude iku. Maksude kena nafkahe cukup, keadaan normal kok tetep ora gelem. Pokoke perkara duwe pil iku dilaknati. Tapi nek ora geleme sebabe jelas
Misalnya nafal kau kurang diberi hak gugat. Rapak wae oleh. Rapak wae oleh pemenang timo ra gelem. Dadi kok bojone rugi niku oleh rapak. Oleh rapak ya. Dadi bojone Mustofa bareng soleh cara kula bojone santri-santri wis oleh. Cuma yo mikir nek srodo pun untuk bojo. Akhire kan gak rapak kan. Jadi bojo merarapak itu tidak ada cukup, paham kan? Mereka nak duduk rondo, angel, waduh kangelan ya. Akhirnya berdamai sampai keadaan, berdamai. Gak bisa menro, nak bapak kulo seneng guyon, ya ada ilmunya, kulo seneng guyon, ada ilmunya. Jadi wong ngalim kudu sering guyon, niati ngelalek no jasane mulang. Sekali keliling jasane mulang, tukang ngundat-ngundat ilmu. Padahal Kanjeng Nabi piyambak diwajib no sopan, sampai wong sing di ulang. Wahfit janahaka limanit taba'aka minal mu'minin. Mat, kowe sing sopan mbek wong sing anut kowe. Ku Kanjeng Nabi kowe kon sopan. Lah kula mboten nate. Ora kok irogen, kula mboten nate wani mbek santri-santri mboten. Nggih, kula disiplin tapi mboten wani. Mboten nate kula, jare ngundang rugen apa sinten sin. Kok mboten dugi nggih tenang. Mboten nate kula bayangno apa saiki ra seneng aku. Misale ngoten nggih beneran mawon cara kula tenang mawon. Tapi iki peringatan iki mulane jenengan kula suwun. Wong ilmu-ilmu TP iki mulang ikra wae kok ra ikhlas. Wong kula sing mulang jalalen mulang ikhya wae ikhlas kok mulang ikra kira ati ra. Kuwi agar ana santri-santri sing guru-guru desa-desa tapi ra ikhlas. Aku mulang ikhya wae ikhlas kowe mulang ikra kira ati sing entuk intensif ora ikhlas. Jenengan makom wis dhuwur lek wis mulane ikhlas nek kula tereng kok nek ikhlas ora makom-makom anggresam iku kudu napa ikhlas umpama umiru illa liyabuduwah mukhlishina lahuddin nek sampeyan Islam iku kudu wani napa ayo dilate nek ora dipaksa nek ora iki tinggal guyon ben ikhlas nek ora iki tinggal apa guyon ben sampeyan nak critane Bali Maksum Krapek terkenal seneng guyon wong anggere ketemu bapak iki guyon wong nak Mbah Maksum riyen nggih seneng guyon. Nek nah, ketemu Mbah kula bebas, Mbah kula niku guyon. Nate digas lah. Kang Maksum, kowe nek bar salat wiridan tak engkek padun santri makke to nek ra wiridan isin. Mbah kula ora tau wiridan, bar salat ya bubar tenang aja. Ngelatih nek supaya wiridan niku ora perkara didelok santri. Mbah Maksum wiridan digas. Ya padun wiridan nek santri akeh dadi isin gak apa. Wiridan. Jadi Mbah Maksum jawab ini. Ya pertama ngono Kang, suwe-suwe ku lali aku. Lah pas lali ku ikhlas. Ah, akhir wiridan terus suwe-suwe rak lali. Maksudnya suwe-suwe rak lali krono demi apa? Santri. Lah pas lali ku ikhlas. Mulane syarat ikhlas iku lali. Nah niku wonten santri niku Mbak Maksum nak mulang jalan nganti dalu jam 11. Santri niku wani go celuk. Wong sanat kula mutasil. Ya ngger mulang jam 11 mulang turu. Ya turu tenan mbek. Ya ning arepe meja. Ngoten niku santri sudah balik ning pondok cuci tresno. Waqala ta'ala lho balik. Balik meneh. Ah iku dekne de jembung lho. Ora gelas apa gak ndherane ngono jembung lho. Cingkir sing gedhi jembung ndherane. Mriki apa ndherane? Mo ya mo. Angger ngantuk niku dawa farqa'u apa ba ya rob asik. Dadi bali Maksum guyon niku cek nemen apa ya? Nemen apa ya Maksum? Nah bareng gawe kopi samuk iku ngongkon santrine ana sing ngaji ngarep ngantuk jare kene rogane to ngombe kowe bareng duwe ku tipake kiai pi dintekno jebule Mbak Maksum lho contekno aku mani ternyata Mbak Maksum kepengin ngombe tipake santrine sing crita kula sing ngombe santri tuwa mumbar crita kula gambrang dina terus mati lho gedekne seneng kula perkarane Gus ya, wong alim ora jajan kok kembar. Lah sepundi? Aku ro wong alim Mbah Maksum yo wong lucu Gus kok jenenge. Jebule wong alim ora jajan, hampir ngalim tenan ten padha Gus. Model-modele padha. Padha modele ora jelas kira-kira. Ora ngajar kok tenan. Asline gak di pola sing tertib terus piye kepen dihormati padha. Ngono nate Gus kan ngombe Mbah Maksum karo kula barokah tak enten. Lucu, aku dumani. Ya kentenan, kentenan kok santri. Nggih sampean ndak harus ngikuti makom ini, tapi ini saya pastikan ini kitab Ihya. Kalau sampean enggak percaya, cari di kitab ini juz 3 cetakan DKI kalau yang saya Darul Kutub Ilmiah. Kalau yang di cetakan Al-Hidayah itu 341.